Wis kono. Lah duit blangkone dicepot, blangkone cepot. Blangkon. Blangkonmu cepoten. Ngono. Kene, sarunge kae ben ketok. Iya, mosok 500 sik rekoso ngene nek. Salah ngene kok. Kowe iki wong iki kudu anu lho sesuai dengan peran kok iso. Aku sing ngeton. Rada rene. Dan. Iya kaya topi lawas ya apik iki. Nang ngene. Aduh. Kualat kowe. Dandani masmu kualat kowe. Ini lak ketok jaman biyen. Anu Mas, ku cukure rada dawa ya. Kayak ning ngene barbershop. Kok dadak melu cukur barang iki nduk. Masyaallah wah. Yo coba. Ya. Oke, siap, Dok? Siap. Oke. Yuk, diaturake. Selah sireng enek to, selah sireng. Ya oke, kendang sik, jejak kendang sik, cobi. Duh. Ya, Pak. Nah, tak tuk. Ya coba. Lah, asik. Katoke njero. Masa yo ngono kuwi? Oh, iya sik. Sik. Ini. Kok kurang jangkep no to, iso. Oh, sik tok, Bos. Iki ndito bos kok. Ben ketok menjiwai. Ngono kaya jaman biyen tenan. Oh, bringot. Aswaje. Wes nyanyi wes. Kono nyanyi sik, ngono karo penone karo intro. Ngono ki ya penak, dadi ki nah enak ya. Ketok menjiwai ngono lho, Bos. Ngene. Iki lak ya menjiwai. Wis to. Nah, wis oke. Yo. Sungguh. Ya, di MC ini Mas Kluduk. Oke, yo sungguh-sungguh truwelu. Terlalu. Enak. Oke, masuk. Aku ya mudin jiwan. Oke, masuk. Yo, tukang tambal ban diaturake. Yuk. Ya, Dos. Ya. Ayo kan? Cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib ape duit ning kentongan, wayah apes watangku gosok roncongan. Ono ban pacar
kini padha nglumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk.
owe tambah lumpuk Adimu lho. tambah lumpuk Oe. tambah lumpuk owe Oe. tambah lumpuk owe tambah lumpuk Wis tak kono. Kira teng kono. Openono bocah iki. Padahal ora diwehi iki kok ya banten to. Ren, ngaduk Ren. Ngaduk. Ini Ren, ngaduk Ren. Ayo, ndang Terusno. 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 Lek ngantek kowe engko owe pisan kas tak rabekne kas teliko iki kowe. Ayo taruh iki. Rabekne iki lho kowe. Kowe nek pengen mikmu banter gayo ndase iki lho. Wis wong wis entek barang wae lah wae. penak kok Penak ora mbok tuku. pengen nyanyi neh Ah iya. Wah, hebat, Kabeh Bos. kuwi gawe aturan. Ternyata gumun tenan. Jebule Majangkara. Kowe nular